mambah ni keter posisi giringan bloli. Singkene betah. Oh iya, alhamdulillah, rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rame temen cah. Padang gua masker beli. Cih. Iya, alhamdulillah padang gua masker kabir yang penggo masker posisi wani blenger asli ni mah. Iya, tas mangan jengkol gua masker dari pengar dewek-dewek. Aduh, la ilaha illallah. Iya, kumpul anak putune Bapak Haji Wasman ning kene ning latar ki taun kin ki kabran. Lagi dikunjungi ning artis-artis saparo. Ya mumpung sing saparo ini lagi pada beli ditangkap. Aduh, iya. Kin ki kumpul kabeh acara kin ngenteni di Batur, kita ke dua Batur ki beli siji loro kene akeh Batur ya kene. Cuman bu pada menti kita pening mobil kok si serikat-serikut sampai bebedan salah diteleponi sing dalan mula acara dengan assalamualaikum waalaikumsalam pulen atos lah pulen kayak mangan bulet bae batu rere yang kaji bohong lah turi tiru tiru yolo lah haji bocah kayak anakan bulus sirarainya ditutupi karo kutange rabininya sembarangan yolo haji kutange kok si rabine beli kari-kari masker gini hah? Masker doser lah ilah lo ar-ara-ar-iri masker ar-ara-ar-iri masker masker bakane ar-ara-ar-iri ku blengep ah ya tuh temen ru bocah kumaning ar-ara-ar-iri blengep ya iya ya hari blengep mesin diujilang tuli ap kolongka ya Allah alhamdulillah kaji ketemu kumpul anak putune Bapak Haji Wasman kosi ragem beruan kosi ceria iya di anak-anak nuzul Quran nuzulul Quran iya nuzulul Quran wis nuzulul Quran iya nurundul nuzulul Quran nuzulul Quran Quran aduh alhamdulillah rada sira karo Bapak Haji Wasman kudu iya. Dudu wong ado dudu wong ado sing sebenere mareng karo Bapak Haji Wasman ku sejin bapak misah mbok ji ya rene lah kasih padar lah kamu sejen lah kamu sejen gak kuma asli sejen dulalen iya iya sejen dulalen ya sejen bapak misam bok alhamdulillah aja cukur-cukur ake bocah cilik duh bocah ya kini pating serentol ku bocah bocah darani tunggak sih lama alhamdulillah kaji bo'uk iya. Sakin ya walaupun kita lagi geger iya. Geneng penyakit kopek sendiri aja mono-mono apa sih aja mengko pakai kopek aduh 19 mani lagi loro pating grandul kang elah iya lagi kita penyakit kopek 9 aduh kopek kopit kopit ini kopit ini kopit iya beneran nih dia kira salah mah. Iya lagi geger covid 19 oh korong ira mani corona ru corona iya penyakit corona beli hilang ya yang kita kan suwe-suwe ya ru ya Allah sandiwara beli ditanggap lah ditanggap selatan kepokok ngormati Bapak Haji Wasman gini ditanggapi makinin baik acaranya iya loh acaranya langsung tinggi mengplumpun mengkeluagung acaranya makinin baik ya loh perkenalkan perkenalkan pak bu wong jimpret kabe wong jimpret kula singaran Kiai Wahyudin aduh temen ruk apa
sih? Aja aku. Aja aku priwe. Yo kok sira ibu brak aja konon pengen ngaku Kyai Haji Hasan Wahyudin sira. Lah yang semenene karo Bapak Kyai Wahyudin. Lah konon ditaruhi menene aja saya perkenalkan Kyai Hasan Wahyudin. Bocah. Oke ini mau sepada buruk kabeh. Iya. Rang sira kaji sing sebenere mah lagi pusing. Mikiri penyakit COVID-19. Cira melu mikiri. Waduh, barang iki jaman ayam kenen. Iya. Rangku sira ya Allah, kusi tek beli kejagan. Mikiri apa? Lagi mikiri COVID-19. Kopet maning kopet. COVID-19 iki pada puyeng, pada pilek. Iya ya. Anune makini ya Pak, abis apa sih penyakit? Iya. Bokatan ka sapa bae? Iya beli. Iya. Bokatan mules. Mules. Digawa ningkang mantri Didi. Didi. Mulese ilang. Ilang mulese. Iya beli. Bener. Bokat ka penyakit koreng. Koreng. Tekan ningkang Kyai Wahyudin. Kyai Wahyudin. Si. Ningkang di mantri Didi. Iya. Korenge ilang. Korenge ilang. Bokat penyakit mudun. Penyakit tekan ningkang Didi. Iya. Mudune ilang. Mudune ilang. Iya beli. Bokat ka penyakit lara mata. Lara mata. Tekan ningkang Didi. Kang Didi. Matane ilang. Matane ilang. Oli pengen waras kuru. Hilang penyakit matane. Iya iya. Penyakit matane. Mangsa matane hilang. Bokat larendas. Larendas. Teka. Ndase hilang. Ndase. Bocah edan sirake. Yang pada perakin tekane. Iya. Penyakit ndase hilang. Hilang. Disuntik. Ya Allah, biang kabeh wong jripet mesti kompak ya. Wong jipret. Kini sira bakal lagi penyalonan Pak Kuwu kene dilamani tanggal 2 bulan 6. Bulan 6 jarene penyalonan serentak kono. Serentak desane kita ya ana. Kalau desane bagus. Bagus. Wong jipet balad desane bagus. Iya. Balad desa bagus cak jare sira regane pira? Miliaran, Bro. Maksudnya priwe sih? Sira kok sih mulih larang-larang temen. Balai desa ku gawene karo semen, karo bata, gendenge sing larang, tecete sing larang. Regane piro? 2 miliaran, Bro. 2 miliar. Iya. Goblok 2 miliar. Hari kun si priwe? Bakal balai desa jimpret regane 20.000. Cih. Murah temen, Ruk. Murah. Bisa nih 20.000. Reak kusirat ning Widasari kok. Widasari. Takon ning tukang ojek. Mang ojek, Sun. Iya. Ya beli. Balad desa jimpret pira? Iya. 20.000. Lah ya. Ojek. Arane ketutur rega kuwen pak kono rega ojek biru. Iya takon ning tukang ojek. Pasal balad desa jimpret regane 20.000. Murah temen semana bagus sih. Ya, dari sirane ku mang pira balai desa regane ku anu jimpret ku pira konon mang ojek sun ari balai desa jimpret ku pira iya 20.000. Aduh ya wis numpak cingkrik ngerar. Oh balai desa jimpret 20.000 kaya anakan bleket dek numpak. Bocah ya duh. Ya Allah jadi 20.000. Oh, ya Allah. Tenang watuk corona. Ampun corona. Iya. Ari sirah ku mendi bae, rong si mau niku ana dhewe kan jental. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suaranya kaya buta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing gedhe maning. Suaranya semono. Ditane suara gede maling kayak suara kayak bapak kentut riangin. Waalaikumsalam. Lah ya Allah menu ibai siapu paingan tekulanti ini ngumai langka
kulati perabotan langka. Masih kenal sampean Pak? Raden Kucing. Raden Kosim. Nah, sing ning sandiwara duwi warna kapabu bokaten guru. Asline wong yen Raden Kosim. Oh. Iya. Raden Kosim. Raden Kosim. Selamat hari raya. Mahasiswa saru. Oh, masih swasta. Masih puasa. Iya, masa ta. Puasa. Bocah ya. Bisa beli ngomong puasa nih sampean. Angel ngomong puasa. Walaupun. Aduh, masih puasa. Raden Kosim. Pira lawase nembe ketemu karo sampean, Pak. Oh, alhamdulillah ketemu ning omahe Kang Dedi. Iya. Pin wakat jibo. Iya, kula. Subhanallah masih waras sampean, Pak. Alhamdulillah sehat. Priwet kabar keluarga ning omah sampean? Pada waras sehat, sehat. Ari kono ana wong loro jental-jentul ning kene iki arep padha mendi sampean, Pak. Beli baru kabar. Nang pukul ning kono dhewekan melok lak wing wak wing. Ya wong wing wong dur ana salamane. Wak wing ya lak wang wong. Wak wing wang menyokot sirah. Dewekan bae ning kono-kono pojok kok jentul bae. Jental. Oleh undangan. Oleh undangan. Si keluargane Kang Dedi. Kang Dedi mantri maksudnya. Iya. Si desa Tikuno wa. Bapak Wasman. Keluargane Bapak Wasman. Iya. Keluargane Bapak Wasman. Wong endi kudu jare sampean? Wong jipret April. Di. April. Ikan makanan. Kan makanan jipret April Mei sira mang jipret ditutup kan Maret ya. Coba sampean sing sada tegas jawab ya. Sing bener. Wong endi ka mantri dadi? Wong jipret keturunan sing jipret ning dadi sampean nyoli pada undangan. Oleh undangan. Undangan ru undangan, utangan mah wong wadon oleh undangan. Nah. Sing Bapak Haji Wasman alhamdulillah. Ya. Bapak Haji Wasman ngumpulakan keluargane iya. Masih pirang-pirang kau wadon masih pirang-pirang lanang wadon kumpul kabeh ya waya anak disini lagi menku apa sih batal tak? Batal bocok tapi ini kene lah kecangkemnya kabeh wonge siraru berarti kini desa jimpret ya waya jimpret kaya-kayanya wong jimpret lanang wadon kepada berubli ning wong kin kibu oh waruh yakin weru siapa dari sampean namun weru kucing siapa sih ngomong kucing kah iya coba diulangi siapa jadi sampean oh Bang Kosim ya. Bener berarti sih ngomong kucing siapa ini bocah ini kok ayo mini lu berarti wong jimret pada weru ning Bang Kosim iya jari wong jimret Bang Kosim mengenai lembu tak kering. Gering tak lembu begini. Begini lembu sakine. Kine gering. Anak sing dadi lantaran. Apa kon? Lantaran. Baka wong jipret lanang wadon pengen ngurus sejarah Pak Kosim dadi ne gering. Ya. Pegawaiannya sedinya dijenanya dalam sandiwara bu. Iya weru. Zaman wis ampin bulan 4 tahun mau sampai tekaning bulan 4 awal bulan 5 bisa ne Pak Kosim gering ibu sandiwara ne doni mentas. Boro-boro kaku mangan kanggo nyandang ya ru tuku udut bae kadang-kadang dimainin Kang Mantri Dedi bakal ketemu ning dalan ya Allah kun maning lagi keterjang corona pada sengsara keterjang puasa bisa ya Allah yang beli mangan beli nginung hari ditakoni lagi apa ru beduk-beduk sahur nggih langsung beduk lagi bulan apa jan sampean apa den bulan ini bulan apa kini bulan puasa berarti sampean kan wong islam kudu menjalankan rukun islam si nomor 4 dalam arti puasa beli sampean lah alhamdulillah yang tau batal telulas dina pira ru telulas dina pasai baik kan malah kelomongan masih akhir orang mana ya masih akhir dari batal maning maya praga
Batalnya pirang dina, Pak. Telulas deh. Ya, bakal telulas dina masih dinyalakan puasa ke tahun telulas dina. Berarti sampai sekawal durung puasa ya? Durung. Untuk puasa, Pak. Arep kapan ngurim di alam dunia beli puasa di bulan kinku. Iya, iya. Ya, Pak. Iya. Waya sahur beduk jangkut, Pak. Sikit dan serempet ya, pada ngadirin undangannya Bapak Mantri Dedi. Ini ki Bapak Mantri Dedi karo Bapak Haji Wasman ki. Iya. Bakal di anak acara dongeng. Dongeng, Pak. Bedongeng. Raden Celeng. Bapak Sersan Wahyudi. Kayak tentara baik Hasan Wahyudi. Berarti sih bakal dongeng kira Raden Julen. Raden Julen. Pernah kita dalam ini YouTube gawang. Dongeng Raden Julen lagi viral sakit. Raden pokoknya desa di beti bedah nang Raden Julen. Di bedah. Di bedah. Apane? Pada ya, maksudnya desa. Pada banjiran di bedah bae. Buyut-buyut nah di bedah kabe kenang Raden Julen melurusakan masyarakat cing. Maksudnya ki buyut di bedah ku maksud pun pada milimen di baju nek ku sampean. Sampean ndak disakam bedah tutupan kuno. Hari kono bedah apa iki dadah? Bedah sejarah. Sing bedah? Sing bedah Raden Julen. Indahnya Raden Julen ku bisa dongeng. Ah, beli weru. Bah, bah, aibah. Loh, ora percaya nih ngomong. Beli kandel. Bakal sing mau iya mangga deh iya apa sih masa Julen rainya kayak katok soek bucah sembarangan ih karena dan Julen iya gua pengennya mah bareng senawi cilik iya iya cuman sakit mah gede milik bucah ku jari sampe gak bisa beda sejarah jadi tukang dongeng dan bentar alhamdulillah beli katon-katon sih urupan boleh deh nah boleh sih mah beli mulik menang roh alah meneh digedeni roh jadi gitu dengan Raden Julen ya Pak Haji alhamdulillah alhamdulillah waras deh alhamdulillah duduk sama ripan Muni bukan terang pakai sentrok nih untuk dong beli Muni ingat terus pada Muni gledek nih kono masih steril sada mana nih karena sudah kena bendera mana ada mana karena ro pinggir jalan ro anak ambraja steril anu nih mas sone tilam ku paling enak aja mati di pemandangan bakarai model kayakin ke gawak rainya sudah kape uang teluhi iya bu maju nah arah melu maju, melu maju, ambraja bubrak. Tapi arah melu blesa kabeh. Iya. Kin sinar Raden Julen. Nah, Julen. Singawitan mau pula bu. Tekrongokaken, ledengan, jejeritan, gelawongan pada urusan kaya manuk rebutan panganan mau bu. Tutup urusan, hari kutu ngomong makanan den. Iya, ki wong telu iki pekerjaane jaman sekin ki bengene ki rombongan seniman ki. Dalang. Nah, ari Pak Haji Bokuk sih dalang apa bengene? Ya ari bengen maning dewa muda wa telesiana ning susair cetiana kita dewek sing tarling ki kabeh-kabeh. Nah, Bapak Haji Bokuk molan dalange ning endi? Susi Arjeti. Susi Arjeti. Oh. Nah, watiru kula dalang berokan. Sampai beli muru kula dalang berokan. Sakine, iya, ren sakin sandiwarane kan bloli. Iya, iya. Berokan bloli. Dadi critane rek gua ngamen. Ngamen berokan rang ning telakop. Iya. Mung jagate masih subuh. Tadi menang orang kula ngenteni biar ana wong ngarep andrep bruk kebotane rangnya berokane bruk ngono mani iya. Borong wongku drek garpan drek
cengsrantol digawa, sing digawa berokane riang ning wong drep, kena wong drep. Iya, orang harus biar yang kumiang orang yang tegawa maning orang yang redek mangamen laka maning orang. Iya ya wis tegawa balik kebutane orang tukang terakop orang grep terak berokan mulai bung jreng orang kicek berokan redek mangrep kaplok poet ibu itu kicek kebutan korup maunya korup alasan badut bisa bae ngeguyu wong ya. Dadi sampean sakit iki pas ning rombongan ndi ini, Pak? Pas ning BRI. Sining BRI. Berarti suwi duit gini, Den. Ya sudah, yang ning ngebang jaman iki. BRI gak ini Bina Remaja Indah Dudu Bank Rakyat Indonesia dudu. Reng mambang ngebang swasta ini. Iya. Nah, hari Mas Kisom kembali Kisom Kosim barang nagaru Kosim hai pengetahku Kisom Kosim barang dari tukang dongeng beli kelingan nih karena kita Mas Kosim ini gendi mulai alhamdulillah Dek ini gendi Mas ini Pancawarna Pancawarna mau semarian rombongan kita karu Dwiwarna dan dimulai pada ning seni mau lagi ngangluki nih Dek seni sing jadi ngangluki sing dadi ngluwe panggungan pada dibalang nang iya panjeran pada dicabuti maning sing dadi lantaran gara-gara penyakit ki jaman sakit ki corona ku jadi mengkenen Mas Kosim iya batiru nggih kanggo Bapak Kaji Bouk siap ya mungkin singarane manusia ora lepas karo masalah iya mungkin dunia ini ki negara kita ki lagi duwe masalah tapi jare Bapak Kiai kan midhangetaken sampean kah sing sering bersyukur dan dia hamba sing sering bersyukur malah andar bakal wong sing sering bersyukur malah ditambah mengkonik atening Gusti Allah amin. Iya tapi sebaliknya bakal wong sing ora sok bersyukur nikmate Gusti Allah mengko bakal oli ajab sampean berarti ajak kita kayak kita kudu sabar apa ya kon? Kudu sabar akan dibayar kon. Di samping sabar kita bari ya bari berdoa. Wow. Bari sejalu. Mending ngomong-ngomong. Iya. Internet ya tak. Ya Raden Julia pusakin udah di tukang dongeng kok. Bener kon. Ya cara dia memang kenen Mas Kosim. Iya. Beli tepung kiri kulaku sekini aku dari tukang dongeng ya dari tukang dongeng hari maunya maguyonan iya ya maukah dikandakan dalang seniman lagi pada nganggur iya jare deret mangupai pangaweru karo generasi-generasi bocah nom iya generasi-generasi penerus aja sampai karena sekolah yang mandek pendidikan mau terputus udah kita udah bisa bisa maning deh iya kita kan dalang sandiwara ya. Benar. Lagi beli mentas hari dongeng mau li kuno ya hari dongeng mau li wong dongeng roh sakit mama hari baik dalang sandiwara nih dongeng baik bis enak dongeng ya iya ada yang mati bayar kok nanti ya boleh bener dan ngomong-ngomong punten ya sampean kita kamene ning bapak kubu ay bapak kubu iya ning bapak dedi iya iya beli calon calon kubu sekeluargane Bapak Wasman Haji ya, Bapak Wasman sebenernya ki garap dongeng bedarakan sejarah di kulu nah mungkin mengkenen Pak Tiru kula iku mau ku dikongkon ning Mas Dedi Bapak Mantri ya, ya keluarga besar anak putune Bapak Haji Wasman Bapak. Oh acarane nyambut acara Nuzulul Quran Nuzul ya. Quran mong sedurunge Bapak Kiai Hasan Wahyudin ceramah nginu karo bensin tambah waktu gue temen sirat masih ana solar lo komik gak berobat bujaku komik masa solar komiknya lagi diwaca bujaku kudu disyukuri kesegrok batuk disyukuri alhamdulillah tangga batur makenang setruk kenang setruk iya. Sira makenang watuk ya nah, watuk iya. Mas Kosim ya kudu disyukuri syukuri bagen wong rai-raine bagus bagus ya,
Iya, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Syukur bagi desa kepada gawa nikmat kuping ana jungur ana. Gawa rezeki balik ya sampean mah. Boleh wong desa mah gampang keceluk kaya ro. Kosim ganteng ya. Iya. Jarang nah, Kosim ku ganteng. Ganteng ya. Mung sayang keluin cangkeme. Lah, bocah moyok lagi tutungna takon dongenge ah. Ayo. Jadi kula iki sedurunge Bapak Kyai nanjak ning mimbar ngupai ceramah lawan wong jimpret, kula iki ditugasaken kongkon bedah sejarah asal usule desa Jimpret, asal usule bunder. Bunder. Oh, dingi takon dingin gaden. Iya, iya. Ya wajar ora wong mlebu rumah takon. Bener, wajar. Iki sebenarnya ku desa Jimpret apa desa bunder? Hari sebenarnya desane mah desa bunder. Desa bunder kecamatane Jimpret. Ayo kecamatane Jimpret. Kecamatan Jimpret. Padukuane blok Jimpret. Oh, dadi Jimpret ku blok maksudnya. Blok dusun. Dadi desane mah bunder. Desane mah bunder. Ah, semene jawane. Buat kita mah desa Jimpret, kecamatannya bunder, bukan konon. Desa bunder, bloknya Jimpret. Oh, berarti Jimpret mah rabine tilam nih kan iya. Rabine tilam, ya wong Jimpret kan rabine tilam bu. Tuli beruan baik sampian ku yang layak baik sih. Ya, apa ya, pernah duit demen wong kene apa sih? Beli. Ayo nah, kan, pengen meru. Kongkon bedar sejarah asal usulnya desa bunder, blok Jimpret. Tapi sedurunge punten gini Mas Kosim ya. Iya, iya, iya. Tanggo Watiru Bapak Kaji Bo'uk ya. Sedurunge kula aturi ingkang kula hormati keluarga besare Bapak Haji Wasman yeah. Sanak putune sing bengikian lagi nganakakan acara Nuzul. Nyambut Nuzulul Quran karo santunan lawan anak yatim piatu. Nah. Boten kantun kula hormati kanggo Kang Dedi bin Haji Ruskawi. Nggih. Sakeluarga mudah-mudahan ning pengingian angsal rahmat dan barokah kasih Gusti Allah. Amin. Boten kantun ingkang kula hormati pilih sepuh. Tokoh agama, tokoh ulama, tokoh sepuh sing ana ning Jimpret sing hadir ning acara penyambutan Nuzulul Quran. Mudah-mudahan rakyat Jimpret sing wis hadir ning kene dipai kewarasan. Amin. Dipai aduh sing recek aduh sing laine. Amin. Didapaken jodone. Amin. Sing wis rumah tangga. Rahmat dan barokah kanggo sampeyan kabeh saking Gusti Allah dipanjangkan umure. Ngono. Ya iya. Nah, sedurunge mengkene Mas Kosim, kula kiyun punten njaluk ampurane karo pilih sepuh ahli sejarah, sejarawan sing ana ning Jimpret bokatan kula dongeng asal usul bunder pedupuan Jimpret iki ana salah setitik konon ta. Iya. Bukatan beda pendapat, beda pakem yang jaluk ampurane. Nah, ngono ta, Mbak Tiru, singarane wong kan sejen-sejen. Oh. Sampeyan ta singarane pepatah kapinteran kan. Iya. Priben jero jare wong tekan ngomong bakal beda-beda kan? Lain babu, lain juga masakannya. Masakan. Lain. Ya wis lain jarine sirahnya. Aduh. Nah, kian cerita desa bunder blok Jimpret ini Persia kula. Oh, Persia kula Raden Julen. Ya. Nah, bukatan beda pemahamane, beda sejarahe, beda bejane yang jaluk ampur sepisan maning. Oh. Ya ro ya. Mung sedurunge Watiru Kosim Bapak Kaji Bo'uk ya. Artine ndongaken kirim doa karo keruhun buyut wong tua sing ana ning Jimpret sing ana ning bunder sedurunge. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. Yus maniwat. Al-Fatihah bae. Batur kliwat masih mletek bae. Artine keruhun buyut sing ananing jimpret iki dikirimi doa. Iya, supaya anak butuh diparingi keselamatan, kewarasan, kewarasan. Kinci dongengnya diberi dodok atau ngatek. Dakom beru enak, dakom bro. Bocah ya. Beri dodok. Barangnya pakai diden, beli kuat ngatek bocah. Yakin nih kene dodok eh, batiru nih. Ajar kene batiru mah dodok mana bawis. Bagian kurang ngatek, gak apa-apa. Yes. Batiru sing dodok. Dodok. Enak dodok kita oh. Dodok. Bapak kasih bau gue nih kene. Oh. Bro. Pesen es dingin. Sing lainnya besak dodok. Iya. Sing ganteng ganteng adek. Sing lainnya jahat adek. Nah, sekian kula repan bendar ngawali desa Jim, desa Bunder, dusun Jimpret. Hari sebenarnya desa Bunder ini terjadi ning abad bolulas nginjak ning sangalas abade kunde abade ini. Oh iya iya iya, cuman anak cerita tua, anak cerita tua sing rentetannya karo desa Bunder. Pengen berukul dan kita dilepakun kadang apa anak berkaitan karo cerita tua amet sing asal usule desa Ujungaris. Ujungaris, Ujungaris. Ujungaris, Ujungaris. Sing sebelah kanane bunder kah? Sebelah kanane bunder, sebelah wetane bunder. Iya bener. Iku ning kono tepat ning abad ke 16-an. Abad 16-an iki anak uripe arane Nyai Seren. Apa? Nyai, Nyai Seren. Oh. Berarti arah Nyai ku wong wadon ngeliat ya. Wong wadon. Iya iya. Nyai. Nyai Seren. Oh. Si Nyai Seren. Sing kanggo gawe pandri ya. Duduk kan Mas Seren. Ai. Kaji. Iki sing ngangu-ngangu rek beli kru Mas Seren. Sada bene. Sada bene. Sada bene. Seren. Oh Nyai Seren. Seren lo. Nyai Seren iki masih ana hubungane karo Nyai Resik. Nyai Resik ku wong endi kulo den? Nyai Resik iku lamun anu ka para bagusan. Oh iya. Masih wadon maniku ya. Wadon. Iya iya iya. Ana sing pondok pesantren Krapyak. Krapyak. Kok kandane sing kana dikit ya beli. Iya, iya. Supaya nutup tekan bunder Jimpret. Loh. Bupatine iku Bupati Wirapati jaman semono. Bupatine aku. Bupatine. Wirapati. Nyai Seren. Nyai Seren ku ahli. Bagian wadon gak ustazah. Keceluknya tuh. Ahli ning bidang agamane. Ahli segala-galane lah. Nyai Seren ku. Iya iya. Nyai Seren duwe putu. Mboti banding canggap, mboti banding wareng. Sing arane Nyai Kartem. Ah. Pada karo bokira ya lu. Iya bokira anak Kartem. Iya. Adine Karti. Ya mujur mah bokira mah tukang pindah. Iya iya iya. Arane Kartem. Nyai Kartem. Mungkanda maning, balik maning mengujung aris. Nyai Seren. Lamun dikanda Kartem tekang Nyai Seren ujung aris iki dawa ceritane beli perangkat sawengi beli perangkat tekan jam loro. Iya. Nah kiyaine ceramahe garapan kapan subuh. Singkat bae den yen mah disingkat ya singkat, supaya ya. Gage peragat acarane supaya hikmahe kawaruan bedar secara bunder Jimpret. Iya tuh hari bedar secara ujung aris mah suwe ya beli. Nah Nyai Seren. Nah canggawa rengis ngarane Nyai Kartem. Oh. Ari Nyai Kartem iku bagenan wadon. Wadon. Pada aran turunan-turunan wong alim pinter ngaji. Iya. Oh. Ustadzah. Nyai Kartemku. Najah. Iya. Sakti toliga Nyai Kartemku. Hebat, Bro. Najan wadon. Najan wadon. Sugi Jampi. Hmm.
Suki Jampi. Lipada karo mboki lah bagi naran pada gaya ru. Iya. Hari kartem mboki watiru sih. Suki utang. Oh. Dudu Suki Jampi. Hari pokat aku Suki. Suki Jampi. Jejen. Nyai kartem pegawianiku nenek. Oh. Nenek aku luru iwak maksudnya. Luru iwak. Sing di serok. Serok. Kali-kali ning kedokan-kedokan cuman Nyai Karten ku duwe santri bagianan pegawiane mengkonon enggak najan tukang nener ku najan tukang nener Nyai Karten ku akeh santrine lanang wadon ku lanang wadon pada belajar ngaji ora bayaran Nyai Karten ngaji beli dijaluki bayaran ora dibayaran ya kaya kok malah Nyai Karten bakal luruh iwak nener iki nggo pangane santri-santrine. Oh, beli didol ya. Beli didol dipakakening santrine. Dipakakening santri-santrine. Oh, santri bengin mah doyan iwak. Doyan iwak. Tok santri sekin mangsa doyan iwak kubun. Aduh, bakalan ayam dan aduh. Nggo, dadi Nyai Kartem ya. Pegaweane lur iwak nener. Nener. Ning saben kedokan. Nah. Oh, ning saben kali-kali ninggalin kalen dengan di singana banyu lah pokoknya ya. Iku tepate tahunnya 1910 1910 ya bareng sakline tahun 2000 salikur ya den ya lawas kayak gue beli salam aku nuden lagi tahun 1900 ku lagi nyunati bapakku. Cih, oh, nyunati bapak nih, ira lo. Iya. Eh, sira nyumur pira. Cokok sih bener kesini. Ya, iya tuh. Bapak nih, ira nyunati saun. Menang bapak kasih bok ya. Tahun 900 batiru nyunati bapak. Iya. Nah, pengen takon. Hari batiruku, anaknya siapa sih mau kah? Anaknya bapak. Bapak Saparane, Bapak Sarian, Bapak Sarian, Mboke, Mboke Daskem, Mboke Daskem, kun ku kuno, sunatan dikit tak kawin dan dikit kuno, berkelingan lah, toh emang saya anak duraka bocah, bapak disunati, Aryanu kon gelis dong yang bisa nyeri petir yang nemu kandang. Ya tol sirah anaknya nanti bapak nira bener bener ustaz tak baik gak? Ya mis aja beli ngomong mana ngomongnya pada beli ayo lanjut deh lanjut deh 1910 iku Belanda kedua iya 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 tekaning Jawa kok deh tekaning tanah Dermayu ning tanah Dermayu berarti satu ngekut usana mau ngekut pernah wis ana enggak pas aku rumah mah terkepak kerjain Belanda mah. Usah aja pede ini datang. Soalnya mengantuk gembar. Anaknya Nyai Kartem iki sebagai ustazah. Artinya bagian wadon. Lamun lanang mah kiai lah. Kiai. Anak mani arane disolim. Aran uang kudu ten. Aran uang duduran kebo duduran pedus. Ki kisolim. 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 Oh, kisolim masa kerumuan. Masa kisolam solim. Kisolim itu asalnya sing Majalengka. Oh. Turun sambeng. Iya, iya. Sing Majalengka. Sing Majalengka. Majalengka. Oh. Ketika kuen pemberontakan Belanda, iki garapan pembangunan, ki dalan sepur. Oh, oh, iya, iya. Jalan kincir masih jalan ke sepur kini. Ini sepur kini kini. Oh berarti sembahin ku Belanda, aku masih bangun Belanda. Oh, dah perlu lah. Ikut sewu 111. Oh, 11. Beda setahun berarti. Beda setahun. Itu beda setahun. Sewu 111. Iki jalan sepur. Ya. Anak tokoe ya iki Nyai Kartem kelawan Kisolim. Kisolim. Karena Kisolim. Iki sing Majalengka. Iya iya iya. Nah, Nyai Kartem waktu semono menengnya ku ning sebelah kanan dengan sepur. Iya. Oh. Lor sebelah lor. Ninggalnya sing di drodot ning Belanda, singawi tujuh garis sampai Widarasari orang. Pengen marane Widarasari.
Sikine Widasariku. Sakine Widasariku. Oh, dadi pengene mah Widarasariku. Widarasari. Widarasari. Enggak dadi masa krungu. Iki sejarah tua Widarasari iki kene. Nyai Nyai Mas Widarasari. Oh. Kenang apa dadi Widasari Widasari? Nang apa kono teh? Ya kenang undangnya Kak. Sing gampang sing gampang bae. Cangkem bengen. Nyeladek lah mau krungu bae. Nyeladek. Masa krungu. Beli kerungu aku ngewar gendok puyuh bawa apa nih bega budek ketamplek ada anak kekayok oh mas kerungu mending ada beli kerungu mas ya iya mati kaya beruhut baik kerungu aku lama kerungu manjaluk belanja pun lanjut deh nah dari tiriku budek pun budek lengan budek ngalor ngidul ngalor ngidul awas gue permainnya bocah pada hilang saya tak daripada gawe. Ya. Lamun kanda Widarasari Widarasari ya suwe maning. Benar ya. Oh, dadi langsung meneh ya. Ya. Ninggange rakyat sing dicandaki sing ditembaki ning landa, kompon kerja sing ora dibayar arane kerja rodi. Oh. Iki padha njaluk bantuan karo Nyai Kartem. Jare wong zaman ini mah kerja gorol ya, Den. Kerja gorol. Ya. Dibayar kok. Mending kerja gorol gak dipai mangan. Berarti termasuk kerja paksa kun deh. Kerja paksa tuh bener-bener. Oh, karena waktu semono pemerintahnya ku ya bergabung karo wong landa. Iya iya. Oh, ya ana lah oknum pegawai nih. Iya. Si ora bener wong Jawane. Namun dikandakna ya suwe mani. Mani aduh. Akhirnya rakyat kita pada bantuan karo Nyai Kartem. Watuk Pak Diru itu. Najan wadon ku deh. Najan wadon. Jaluk lindungane jeneng Nyai Kartem. Iya. Kula kujis anak putu pada bajak kula ga Nyai Kartem belai lamun kecandak kula kuje ning bangsa kenil waduh wis kula jadi apa ya wis jemene mene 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 berarti wong Belanda ku kejem den ya iya jadi rakyat mau pemuda-pemuda mau bakana sing Melayu ning Nyai Kartem bakana menengeni kedokan. Kedokan-kedokan geneng banyu. Kedokan geneng banyu. Oh, iya iya. Kedokan iya. Geneng banyu. Wis, aja ning omahe kita aja menenge. Nyusup ning balong kuwen. Ayo, jemene. Dadi ana balong kuwen. Ana balong. Iya. Oh, ana balong, amba akhire Belanda para kenil ya artinya sing mburu mau gak kana wong tua, wong nom pemuda gak kana. Iya. Beli katon. Kehilangan jejak berarti kenang kalimah ini Nyai Kartem kakana berarti sakti kudu go jadi napaki benjang mengko selamat terayat kula kejek ini ki ning kedokan sebunderan gini iya iya lamun dadi blok lamun dadi desa aranana desa bunder. Ai dadi puter-puter ku asal kata dan sing kedokan ku sing kedokan balong mau toli mulane gak sakine ku anak kedokan Kartem sakine ki anak takon ape bener ta bu anak bener wah bari kun ku ah katoke wi Kartem lah iya bro sekala tangi cek jogungen remeten raine pun sira sekala tangi takone katok mau pak yuk gua mau ketek piwe sih kedokan mau sak dok arotok aduh temen aduh jadi gak hari kerungu mama sampe bahak gua ngerah sama kedokan Kartem aduh iku ngesebutnya kedokan Kargo berarti kedokan kunku nyelamatakan masyarakat bunder ya kedokan ku nyelamatakan pemuda-pemuda bunder nyelamatakan masyarakat bunder nyelamatakan santri-santri bunder iya. Oh iya apa cik? Apa lo? Lah oh iya aku pokok terang mah paham buh ini hebret bis jadi desa bunder jadi asal kata sing kedokan karena bentuknya bunder karena bentuknya orang duduk bunder orang bunder orang bunder artinya selingkungan kuen oh sebunderan iya kuen, sebunderan kuen iya kemungkinan Nyai Kartem ini kedok panik so kemungkinan arane Nyai Kartem kan kalau wong sakti iya Sugi Jambi akhirnya sebunderan kuniku dipai
apa cekana garis goib dapat. Ya, benar. Jadi masih ada tekan sakit ku kedokannya. Sampai sekian takon aku kene masih beli kedokan. Masih ku nubu kedokannya ku. Masih. Oh, iya iya. Berarti sejarah ku beli bohong ya. Beli bohong. Bisa ngeja ana bunder. Nabakane manane? Duh. Sekarang rangi ya ribut siapa? Raine dan dalam mene hari par karo tiru tukar wong edan ketemu karo wong stres. Iya iya. Lah kaya ngono. Go. Bisane diare desa bunder karena kedokan kartem puniku bisa nyelametaken nyawae wong pirang-pirang. Kaya konon ya. Kaya konon masih ana mana-mana nek ini teh. Ya masih. Hari kanu jimprete jimpret. Hari jimpret. Nah. Hari jimpret ki rong persi. Nah. Ana rong persi. Rong persi lho. Mulane sadurunge kula njaluk ampura bokatan salah. Bokatan kula iki ngomongnya beda pemahamane karo keruhun sing ana ning jimpret. Iya. Oh. Jimpret iku rong persi. Pertama sing pertama ngemet adipati ukur. Oh, sing pertama. Sing pertama sing Sumedang, sing kepindho. Nah, sing kelorone iki ya tetep Nyai Kartem. Oh. Nyai Kartem karo Babah Liyo. Babah Liyo. Arane dudu kaya wong Jawa, Den. Dudu Babah Liyo. Wong endi kulo Babah Liyo, Babah Liyo. Ya wis gampang kok. Oh, menang ya, menang. Ya. Kartemnya aku dibabai kulo. Jih. Ah. Kartemnya dibabai Babah Liyo. Mau kok kartemnya dibabai, Mak. Ya sampean mah kok kartem jadi babai. Dodok kagak. Dodok sedot. Sawise kedadian muncul kana Sukaraja tempel tembe ripit mene. Oh, ngetan. Radang etan seping dire ning rel jalan sepur ya, kereta api. Nah, bakal jimpret sing sekian ya. Bakal sing sekian rakyat mau ke kana. Masih ake sing dudang-dudang ning wong landa ke kana. Oh, ditembak. Masih ake sing dikejar-kejar. Dikejar-kejar ditembak ning wong landa. Brondong. Di brondong kegawa kudu tempel mana aku ya mau deh anu taklop anu telakop taklop taklop te telakop te telakop ngomongnya pedabli sekitar bakat dulu aja kumpung aja ini praget-praget lu terus lanjut deh ngomong di babai main kesantik sawise wong landa muda-guda gak kena pemuda artinya rakyat bunder duda-guda akhirnya Nyai Kartem kelawan Ki Solim. Nah, Ki Solim itu lagi babat tanah lah namanya. Ki Solim itu lagi babat lahan kah. Iya. Nah, nanggui nih Nyai Kartem. Ih, kenapa aja Nyai? Iki jadi lama takkan rakyat. Wis, aja mana-mana aja. So, dia mancing deh, mana nih barongan pring. Wah, mancing barongan pring. Pada mancing nih barongan pring. Lah. Rakyat mau kakak. Iya, saya tadi masih kerumuan. Pada mancing nih barongan pring. Laka santri, laka bocah nom, laka wong tua gede cilik tua nom. Wadun lanang mancing nih barongan pring. Hayana pengen mah barongan pring di amba kudu. Ya amba barongan pring kudu. Oh, ya wis ya, Ki Solim, lamun iya mamang oli barongan pring pian kanggo nyusupi rakyat kula. Oh ya wis, trok pada mancing. Uyu pada mancing nih barongan pring slap. Pengen selamat gitu. Pengen selamat tembak maning tor ya. Kenane ning ya pring iku. Kenane ngepring ora kudu. Akhirnya bijaksanane Nyai Kartem ya mau maning kah karena Nyai Kartem kesugih jampi-jampi iya. Akhirnya baka awan Belanda mono ya katone lautan iya. Segara katone baka bengi katone geni oh, nah. Jadi Belanda kebisi jamaning oh diin Belanda kaya ini Belanda man bisi jamaning nyandak iwong kakana iya. Iki berkat doane Nyai Kartem. Oh iya. Mung apri mau pada utek. Ah.
Kudet. Iya, pring mau kepada kudet kah? Beli duwur maksudnya. Beli duwur, ya duwur mah duwur mau pada kudet kah? Mereketet, mereketet. Mereketet sing ukunya kerep-kerep makan. Sing ukunya kerep-kerep makan, iya. Ayo pringori. Iya, iya, iya. Ayo badannya tirulah kono. Iya, benar, iya. Cik, iya benar. Nah, jare sampeyan Mas Kosim. Iya. Tak kono ning wong kene. Bakal pring sing mereketet sing cilik. Sing mereketet kah? Iya. Pring apa rane? Bu, pring sing ukunya kerep cilik, pring gede-gede ke pring apa kono? Pringori. Terus mangan ini di lah dah ngomong mangan-mangan lagi geger pring mangan kuwen sing diarani jimpret. Oh, dadi asal kata jimpret iku gara-gara pring sing mreketet sing mreketet sing mreketet sing gede-gede sing gede-gede ke kanan mung bisa nyelamatakan rakyat. Pring kuwen pring mau ke kanan jimpret dadi ya wis benjang mangkora menjagat rening barongan pringkin inajan cilik-cilik pringe mereketet tapi bisa gawe selamat karo rakyatnya gula karo rakyatnya nyai kartem. Jadi benjang mangko ketunggoning anak putu ipadukuan kin kikini yen dadi desa lamun dadi desa yen dadi blok lamun dadi blok diarani diarani padukuan jimpret. Iya benar masa krungu iya cak takon anak dongeng apa Raden Julengke ning disimangane ayah lo mangan maning be mangan cak cakar sindoknya kira di culen ya weru ya weru ngotot banget dongeng apa sih den ya isya kuping tak rendinak siru ya lama kru gua pring cilik-cilik iya ya. Terus cilik-cilik ku terus ku netik harus nyocok apa nyocok sirak. Gunarane sing pring cilik mreketet guarane jimpret. Oh, desa jimpret. Wah. Wow. Dakar jaluk dongeng penting. Jadi kira-kira aja parkaro dalan sepur karena bakal liwat wong landhep didrodoti. Iya, iya. Jadi wis rada ming sremene. Jadi mulane padukuan desa bunder maning kana ning kene padukuan jimpret. Berarti jalan sepur kusing awit bengen kuluden ya. Sewu sangangatus sawelas. Oh iya. Bukan kita mah nembe tahun mau anak sepur liwat mon. Lahirnya kapan si sampeyane? Yati nek. Go kin persi sing keloro baka persi sing pertama ya dawa maning cita maning. Iya. Karena kedadiannya cai bereng muncul kedadian tempel Sukaraja sampai tekang ya barongan jimpret maning barongan maning koner iya, iya, iya. Tapi dawak cerita manane iya barengan lu pengikin kiru jaraku undangannya kuana maning gini orang oh. Barengan lu entas kian acarane dakwah Kiai Kiai Wahyudin Hasan Wahyudin iya anu kan ngantun-ngantun anak yatim piatu durung wis sing coretan wis durung jadi jare Mas kalian jare Kang Anasku iya jadi sedurunge Mas Kosim ya terus Watiru Bapak Haji Bo'uk kurang lebih maukah asal usule desa bunder asal usule padukuan jimpret kurang lan lebih sepisan maning kula ki jaluk ampura pokatan kesleton salah beda paham karo sampean sejarah sing ananing desa bunder kula sebaturan Raden Juneng kula Wakosim Rayang Setek kula Wak Haji Bo'uk Bapak Haji Bo'uk karo Watiru ucapaken billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi engko sekalian acara santunan simbol yatim piatu anak yatim ki Kang Anas pripun? Anak yatim kula kambuh kula bapak. Sirane rek kula kambuh kula bapak. Ya kayan sirane ya tunggu tiru bocah cilik umure masih lah dhuwur gaira karo rek. Panitia
Siapa muda tidak sebenarnya dia anak yatim? Go. Maka sing bocah mau bocah oleh undangan, mangga beriki. Ya, ya, ya. Nang sapa sing oleh undangan? Sing oleh undangan. Pada mene kabe bocah baris beriki ya. Oh, lanang wadon sapa sing oleh undangan kumpul kene. Sing lanang dikit, tuli nah. Disambung karo sing wadon. Sing lanang dikit. Kosok masih beli nang, ayo menek kumpul. Sing lanang tuli disambung karo sing wadon, muter mono tuli menek ya nang. Oke, menek tuli ne. Pripen kang Anas panitiane sok mangga. Ku muter menti, muter aku. Lanang dikit atau wadon dingin gini. Lanang dikit kali muter mana? Iya. Eh, tek. Si ajak kembul kok anak yatim. Ngaliyem nih. Ngarapai oleh bagian buku nubat tiru makono. Siapa tuduh anak yatim? Go, awas. Nah, go. Sok mangga angana sepanitia. Sing bagia kene mangga. Sok mangga ngadek nang kono. Kang Kosim, baris. Mudah-mudahan yang pengikir ya Kang Kosim ya. Acara nyambut Nuzulul Quran sekaligus iki santunan lawan anak yatim piatu. Mudah-mudahan benjang mengko dewasa lawan-lawan anak yatim piatu mau jadi anak sing berbakti. Amin. Anak sing solelan soleha. Amin. Sebaliknya ya, sing upai santunan anak yatim semoga ya. Waras selamat nih. Panjangkan umure nih. Akhir rezekine nih. Segala tujuan tercapai ya deh. Wis dimulai Kang Anas. Go. Ndek go. Ndek Kang Dedine ndek. Kang Dedine ndek je. Serok. Di Kang Dedine go. Go. Nang sirane baris mene nang sirane ki. Eh, salah kudu den. Kulane. Oh, makin mah bocah tua kene. Mana kene? Kene mah. Oh. Monggo bari salaman sekalian salaman karo Kang Dedi, karo Wang Aji Bouk, karo Mas Raden Cileng, karo Kang Kosim, bari sekaligus go. Mau dodok maning ning tempat maning. Dodok maning kare ngrokna ceramah sing Bapak Kiai Hasan Wahyudin. Yo. Panitia mene iki. Cerak monggo. Wes mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Acara dimulai. Ya. Ya. Senang muter selawatan. Diri karo selawatan. Ayo nang, ayo. Senang muter. Go. Nah. Go. Go. Ayo nang. Go. Ayo. Ayo nang. Kuat pikun nang. Go. Iya ya nang. Las. Muter maning nang. Ayo. Terus. Digawa berase nang. Abot jenengan barang emang. Ayo nang. Alhamdulillah. Las. Ayo nang, muter. Nah, jebur-jebur ya nang ya. Digawa punya aku digawa. Ayo. Iya, mene. Mene, ki mene nang, mene. Iya. Iya.
Nanang mene mene nang mene mene. Monggo bari sarang-sarang mau sholawat. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Santunan sampun terlaksana, mudah-mudahan hajate kula lan keluarga kabeh dikabul, amin ya robbal alamin. Mangga dilanjut selanjutnya acara sing ditunggu-tunggu nih tangan nasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala al-ardha firasha was-samaa'a binaa'an wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, yang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat,
Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, kamal alhamdulillah sedaya sampun sami hadir dalam acara peringatan Nuzulul Quran kang alhamdulillah dalu sapuniki diisi kalian dongeng lan kandaan gula lan panjenengan sami. Moga-moga ketemuan gula lan panjenengan sami tengdalu sapuniki dadosaken temurune hidayah rahmat lan barokah Allah subhanahu wa ta'ala kaduwe kula lan panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Nuzulul Quran iku inggih punika pekeling kang kula lan panjenengan sami. Awal-awale Allah subhanahu wa ta'ala nurunaken tuntunan kanggo uripe kula lan panjenengan sami inggih punika teng bulan Ramadan. Didawakan dening Allah subhanahu wa ta'ala syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Syahrul Ramadan ning bulan Ramadan unzila ikuti udunaken ya fihi ing dalam bulan Ramadan Qur'ana opo kitab suci Al-Quran. Sapa kang nrima inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dieling-eling peristiwa nuzulul Quran. Para ulama-ulama kabeh sepakat bahwasane mudune Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala maring Kanjeng Nabi iku tepate diperkirakan ning tanggal 17 wulan Ramadan. Dadi nuzulul Quran mudune Al-Qur'an iku ning tanggal 17. Lailatul Qadar tanggal halo Lailatul Qadar tanggal kira selikur, telulikur, selawe, pitu 10 hari terakhir saking bulan Ramadan. Kin ke jepriwin kuno jekang bener tak beli ya dianggap bener ya bener dianggap beli ya beli, tapi apa jekang ya beli kena nyalahkan pendapatnya wong wong sejen. Tapi bakal sinaran Lailatul Qadar siapa jekang ya kan ana maning surate inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Kenapa tanazzalul malaik wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amal. Jadi inna anzalna usatuhuna insun dari Allah subhanahu wa ta'ala anzalna mudunakan Al-Quran. Nah mudune Al-Quran kian kan disebut kelawan Lailatul Qadar bareng Qur'ane mudune tanggal 17 Lailatul Qadare tanggal kinki kliwat ta beli kinki. Nuzulul Qur'an iku mudune Al-Qur'an. Lailatul Qadar iku bengi mudune mudune Qur'ane tanggal 17. Kenapa Lailatul Qadar emang selikur? Hai jadi jekang ya sebenernya ketika kula lan panjenengan sami ya menelusuri kin pentinge wong ngaji ki ditelusuri dadi awit kapan jekang Lailatul Qadar ya sinarane Lailatul Qadar go beli kudu ning wulan Ramadan ning wulan Syawal ana beli jekang ana lho ning Syawal ana ning kapit ana raya gom. Loh kenapa jangan karena mudune Al-Quran ku beli ning bulan Ramadan bae. Al-Quran mudun awal-awal ning bulan Ramadan kok mudun maning ning bulan Syawal kok mudun maning terus setiap bulan. Kenapa karena Al-Quran ku mudune ku beli sepisan jelek beli. Oh mudune tadrijan bertahap. Ya kan nalikan ya Kanjeng Nabi meneng ning gua kira nrima wahyu pertama apa jekang wahyu ne ikra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq ya kan terus sampai limang ayat kin ayat pertama kan mudun tes kuwon kok suwe dikit ya kan. Kenapa karena ayat kin iki ya jare wong ngaji arane ayatun nubuwah ya ayat kena
kenabian ini ayat bahwasannya nunjukkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat dari Allah subhanahu wa ta'ala dari nabine Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Kanjeng Nabi sadurungin rima wahyu kian Kanjeng Nabi kita apa? Oh, kok kita kan tetapa maning ikonene salah maning. Masa iya jekang Kanjeng Nabi tetapa? Ya Kanjeng Nabi tetapa ku beda karo tapai sampeyan. Hari Kanjeng Nabi tapa minggu iro ki beli loro dunya, beli loro pesugihan, beli loro pangkat, beli loro jabatan. Untuk apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut tapa minggu iro? Adalah untuk menyelesaikan problem degradasi masyarakat pada waktu zamane, bagaimana mengatasi ya kesenjangan sosial, degradasi moral kang ana ning wilayah Arab. Akhirnya Kanjeng Nabi usla jari wong Arab ya ana maning sing ngomongaken khulwa, ana maning sing ngomongaken tahannus. Nah jari wong Jibrete arane tapa. Tujuannya apa? Tujuannya pengen dandani masyarakat. Kanjeng Nabi kumangkat ning gua iro priwen carane kanggo ngatasi wong Arab ki sing ribut bae, perang bae, gulat bae ning Arab ki. Akhirnya Kanjeng Nabi mencari solusi. Ya, solusinya apa? Tapa ning gua iro. Akhirnya mudun ikra bismirabbikallazi khalaq. Oh, jadi singarane Lailatul Qadar iya beli kutu ning tanggal mana akan mau bisa jadi sing awit awal wis pokoke sing trawe awit tanggal siji sampai tekan pragat wis mesti oli ya saja ngelangel konenek wis mesti oli ya bahkan ada cowoknya yempu tapi bahkan jejek trawe ini insya Allah. Jadi cekak ya singaran Lailatul Qadar uya pada baik karo kehidupan kula lan panjenengan sami ana sing tingkate tingkat premium, tingkate VIP, ana sing tingkate kelas ecek-ecek. Ya iya oleh setahun sepisan ki rombongane kita mah. Lah iya, tapi untuk kelas-kelas premium bisa jadi tiap bulan, bisa jadi tiap malam dari sapa anu ya bahkan duwi hebat. Ning ndi cekak jare Al-Qur'an sing ngomong. Iya kan innalladzina qalu rabbunallahu summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Innalladzina qalu satune wong kang ngucap rabbunallahu pangeran kita ki Gusti Allah summastaqamu terus istiqomah beli pegot pekot beli kaya kita kadang-kadang iman karo Gusti Allah sembayange salat puasane salat wayang anenan beli puasa pegot maning kinki berarti kurang istiqomah. Tapi innalladzina qalu rabbunallahu summastaqamu bukan tanazzaba bukan hanya sekadar mudune malaikat tapi tatanazzal kata Allah. Iya, jadi bahkan yang Lailatul Qadar apa bahkan yang Lailatul Qadar tanazzal, tanazzalul malaika bahkan tanazzalul itu bisa dihitung siji loro tapi bahkan tatanazzal itu sapirang dirang. Kapan? Ya sekersane Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Lailatul Qadri didawa kan khairum mil albi syahr luwi hebat ketimbang sewu bulan. Ilok ngitung beli sewu bulan di pirang tahun walung polo telu atau walung polo papat wis digembleng akan baik walung puluh tahun subhanallah sampean ketemu karo Lailatul Qadar nih kulir kaya den yang ibadah walung puluh tahun luwi alhamdulillah. Kenapa? Karena umure umatnya Kanjeng Nabi ora atuh saking Kanjeng Nabi pira jekan Kanjeng Nabi ini kan suwidak teluan umatnya mangsa atuh sing singkono berarti sing wis sekat berarti kari pira maning ya sekarang ngitung denek bapak. Ya kenapa? Karena dalam kehidupan gula lan panjenengan sami rumus hitungan umur jare kiai kula iku rumus e pitu. Maksudnya jekak hitungan umur bocah mulai tengetku mulai pitung tahun. Kok pitung tahun ditambah maning pitu maning dadi 14 tahun berarti bocah wis mulai dikongkon ibadah maring Gusti Allah maka bocah lanang. Kenapa? Karena 15 mancing ning
balik kok tambah pitu maning, ya kan? 14 ditambah pitu sama dengan selikur, berarti bocah mulai kudu bener-bener giat belajar, giat kepar kalian Allah Subhanahu wa taala. Kok selikur ditambah pitu maning dadi pira? 18 tahun, berarti 18 tahun ya rumah tangga sing durung ya, berarti durung payo saja mila ya. Lah iya 18 tahun, kok 18 nih ditambah pitu maning dadine 35, bakal umur 35 wis gak pada luru pegawe pegawian umur 35 durung duwe pegawe dia saking malese. Ya, lah iya 35 terus ditambah maning pira ya pitu maning. Dadi pira? Batang bolo di sini titik kesuksesane sampean, bakal dadi wong sugih. Ya batange dadi sugih, bakal larat tutup nasabare. Batang bolo loro kok ditambah pitu maning, batang bolo sangat perjuangan kedua. Kenapa? Karena sawise batang bolo sana ditambah pitu maning sekat wis beli bisa menti-menti bakal bisa ketenem mah mangkat ato ya pratin ya ditumpak motor ya wis ngedek-gedek, numpak mobil ya wis kaku dengkeng pada lara kabe ya sekat sekat nenem. Kok sekat nenem ditambah pitu maning sawita telu mentok umure manusa, tapi nalikane bisa lewat saking sawidak telu maka balik maning memperhitungan awal. Kenapa? Karena angka pitune dongol maning. Bila jangan sawidak telu ditambah pitu sama dengan pitung pitung puluh metu maning angka angka pitu. Oh, maka ono jekan ya kaya kaya. Kula pengen diwurukane model kaya kaya konon. Dadi jangkepan ya jekan jangkepan pintu pitung tahun 14 tahun selikor tahun 18 tahun 35 tahun batang bolo loro. Ya, oh, maka ono ya kurang kurang luwe. Dadi Lailatul Qadar Kanjeng Nabi nrimo wahyu kang awal arane wahyu nubuwah. Wahyu kena penabian kolet pirang bulan maning Kanjeng Nabi nrimo maning wahyu kang kedua. Apa aja kang wahyune? Ya ayu al mudassir qom fa andzir, kien arane wahyu risalah. Ya nenek temen guru mungkin iya cekang ya iya ana wahyu nubuah ana wahyu risalah. Wahyu nubuah Kanjeng Nabi kongkon belajar sing temenan sawise wahyu nubuah pragat dao ya ayu al mudassir, hai orang-orang yang berselimut kom fa'andir, tani mulai berdakwah nyebarakan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Apa yang didapatkan dari peristiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puniki inggih punika untuk membenahi kehidupan masyarakat, untuk membenahi kehidupan desa, untuk membenahi kehidupan negara. Yang pertama kali dibenahi adalah tingkat kependidikan masyarakat di dalam kehidupan. Bukan jembatan dulu, bukan infrastruktur dulu, bukan jalan dulu, bukan tata pengairan dulu, tapi membangun mentalitas kehidupan masyarakat. Kenapa? Karena sepira bagusnya jembatan, sepira bagusnya infrastruktur, tapi bahkan masyarakatnya masih bodoh, hancur mangsa burunga. Digawe kaken jembatan, bau dedi menti, dicolongi, iya beli. Lah iya digawe kaken penerangan jalan, lampu dicopoti. Kenapa? Karena mentalitas pendidikannya nol. Jadi untuk membangun sebuah desa, apa yang pertama kali kita lakukan adalah membangun tingkat kualitas pendidikan masyarakat. Kita bikin masyarakat ini cerdas. Kelawan apa? Kelawan pendidikan gula lan panjenengan sami di dalam kehidupan. Kenapa wong pada geger bae, pada ribut bae? Karena anda sebeli cerdas. Siapa sing nyalon, siapa sing tukaran? Serok si cerdas wonge, kin calon anak birang kene ki. Anak celuk menengah ning umah. Calon kan ngundang grodok bangka, calon kin ngundang
geruduk mangkat diundang sama baik mangkat apa baik sing beli yang menengah baik ini umma mus bangsa ngara tukar bakal kaya konon kuat kan kita tidak tukar bakal mini-mini baik mana-mana ini beli ya bagian ini mungsi cis loh yolah ya karena katon si jengak jengguk yang ini baik orang ya nah iya singkatan ya aja jekun ngomono lah tapi suruh meneng baik ini umma singkatan ngubahi singkene lah serentengan betulung renteng kan kita Dawas akan membangun mentalitasnya dulu di dalam kehidupan, cara berpikir, kehidupan demokrasi itu adalah sebuah keniscayaan. Setiap 5 tahun sekali ada pemilihan. Kan wis biasa, beli sepisan pindo nih kene iki. Makane sampeyan sing ngawit pengen diwuruki, ya musuhan tapi angger batuk. Baturan wong pengen mah apa aja kang yang ana sampeyan bakal dolanan bon-bonan, gladikan ya beli. Karo adi sudah lah adine bala mana kakangnya bala lagi gelatikan musuhan beli musuhan adine sing lembak kakangnya sing nyantak sewot beli sewot beli ya wong edan banget dolanan sewot mah iya lah ke sewot ya begitu peragat gelatikan musuhan beli karo adi semono kalahnya ora dilatih sampeyan iki pengen bon-bonan yo karena kakange santer adine santer ya coba lemono jukun memasa jebareng aja ya pengen ka bakal bon-bonan ka santer jukun memlayu nek bagian watun-watun ke cari ini mah aya ne cari ini aya punten kini mimi caro ora ya dan iya sute karo adi akhirnya adi ini balam anak kakaknya balam balam ini bon-bonan sawongi wongi ubek-ubekan orang apa bak adi ini dewek beli di canda ya orang gerkenang cak orang ya nah iya tapi begitu beragat bon-bonan tukaran beli beli awor matik itulah kehidupan demokrasi termasuk pemilihan kubu sampian ini melakukan pemilihan kubu beli porot bikin baik pengen kemakinan orang bengen maning makanan kenang apa enggak saben pemilihan terus tukaran baik endah sih beli bener berarti kunku cara berpikirnya orang bener makanya apa yang harus dibangun dalam kehidupan masyarakat adalah membangun mentalitas membangun pendidikan ini demokrasi ya bahwasannya sing aran demokrasi ya kudu milih pilihannya siapa asas dasarnya jelas luber langsung umum bebas rahasia wis kita bayar karo Gusti Allah sing weru milihe mendi terus ya wis aja geraja-rajekan maning ka da iya kadang-kadang gulak lan baja dengan cabe menusa ya karena apa karena pikirane ora atau maka dididik dalam kehidupan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan masyarakat ini maju apa yang harus dicanangkan pertama kali adalah memberikan pendidikan terhadap kehidupan masyarakat cara didik ya kira-kira sing adem kira-kira sing ayem kayak kiai ini ya aja galak-galak ya kadang-kadang metodologi dalam mendidiknya juga ya harus baik ya kadang-kadang bakal waya pengajian wong-wong pada wedi karo ya aja sampai kayak konon yang aja maning kuning bab agama ning warung bening warung ya sampean ana warung kopi loro ya sing dagange pada wadon sebelah kene wadon sebelah ana wadon mung ning kene sing wadone kira dalak sing nonggonane iki utang bloli iya bakal met ya ngomong bae sing sebelah kanane uwonge kianyes wa gampang gemuyune utang ya wis los ora apa-apa gampang nongkrong maning kaya warung kopi ini sing laris ki sing nongkonane sing ala ta sing anyes aikunu ya loh kenapa karena manusia itu apa aja kan al insan abdul ihsan karena manusiaku ngaulane kuning kebaikan ketika orangnya baik pasti ake sing tekane makane termasuk kula lan panjenengan sami nyebaraken ajaran agama
Selamian cang ayo satu sade kiai kiai nek sekali kali anak akan mayoran kaya bocan nem kumpulan cah sahur bareng ajakun memayoran maning calonku mayoran maning calon. Oh geruduk maning teka mayoran siapa jawab sing teka sing Jakarta coba usah dia kumpulakan bocan no mayoran makan bersama supaya apa? Supaya anak putu gulak lan panjenengan sami cenderung parek karo para ustad cenderung parek karo para kiai. Ya kenapa? Karena pendidikan-pendidikan dalam kehidupan gulak lan panjenengan sami ketika jauh dari pendidikan agama Allah Subhanahu wa taala maka mentalitas kehidupannya akan menjadi bobrok. Kenapa? Karena tidak ada kontrak dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka melalui puasa kulak lan panjenengan sami dididik kontrak dari antara Allah Subhanahu wa ta'ala. Puasa sing awit esuk sampai tekang sore bloli mangan bloli nginum iya kan iya sampai tekang maghrib padahal begitu waya awan mancing jero rumah kulak sapa-sapa iya mancing jero kamar laka sapa siapa? Banyu anak, jabur anak, wedang anak. Kenang apa bakal lagi puasa beli gelem wedangan, beli gelem minum? Karena niat laka wong lungo anak siapa? Sing weru Gusti ngerti mungkin di bakal lagi puasa ya, iya dadi bakal lagi puasa mak kenang apa beli minum? Gusti Allah kiwer weru tapi bakal sejene bulan puasa wah duwe tambah peleme gede-gede meriyo iya peleme gede gede dijaluk bloli dituku bloli ngemete awan tebengi kinki berarti bakal bengi Gusti Allah langka ngomong sampian bulan puasa wis kenal karo Gusti. Lah buktine lho buktine awan lah kesapa-sapa beli baning inung. Lah mesti je. Anak Gusti Allah jeru. Hai dadi bakal bulan puasa be Gusti Allah jeru bakal perangkat bulan puasa beli jeru kan. Nah makane pendidikan mentalitas yang Gusti Allah jeru beli bulan puasa bae kapan bae ning ngenti bae Gusti Allah mah. Waru makanya beli bisa membodoh Gusti Allah ku beli bisa maka kontrak kayak kalian Allah Subhanahu wa ta'ala dari mana diperintahkan kening Gusti Allah awal-awalnya perintah kongkon belajar ya jadi wahyu nih wahyu nubuah iki jadi jangan bakal pengen risalah pengen dakwah pengen ngaji ya kudu belajar dikit aja kuen mau belajar beli ngaji beli mondok beli ujuk-ujuk bakti pendakwah ini yang menjadikan Islam itu hancur. Kenapa? Karena kiai ini beli lok ngaji beli lok ning pondok ujuk-ujuk dadi kiai teka mengdesa jibret karena ning jibret beli weruh bocah kunku pengen ngaji tak beli tapi wis nganggo jubah nganggo sorban akhirnya memberikan penjelasan kepada masyarakat bukan menambah pemahaman malah justru mengadu domba kehidupan masyarakat akhirnya tahlilan bid'ah marhabanan bid'ah ngunjungan haram. Loh kenapa? Karena beli ngaji pengenek di ya, sampai mengingat sejarah kehidupan gulak lan panjenengan sami seolah-olah tabu maka kula merangkum sebuah acara dongeng dan dakwah tujuannya apa? Kita ingat dengan jasa-jasa wong tua gulak lan panjenengan sami yang sudah menjadikan desa kang arane bunder jimpret kader kita anak putu tinggal ngari dodok di kelasa gumelar beli melu melu babat desa beli melu gawe pesawaan beli melu apa apa tinggal ari dodok krecek warisan saking wong wong tua tapi ternyata anak putune ora bisa matur keso kesebelah buktine nang buktine karo sejarah kaki buyute dewe empu jimauka ya nembe weru kan karo karo nyikartemku nembe weru maksudnya cekak lah maksudnya semono jelas sih
Ya, kula lan panjenengan sami dodok ning kelas gumular ning desa kang arane bunder. Iku saking perjuangane wong sing Islam, Kak. Kita dipai warisan tanah semene. Ambane ya sama tau wis entuk ditoli kore ya. Iya. Lah iya sawah entuk karang entuk siji maning warisane. Apa? Warisan bidang agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya dia mau kaki buyut yang kulak lan panjenengan sami adalah orang-orang yang memperjuangkan ajaran agama Islam. Dodok ning wilayah sing diserang ning Belanda. Kongkon nusuk ndi? Kongkon nusuk ning kedokan, diputer kedokan mau karo apa? Karo donga maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai kaki buyute sampean pada selamat. Kenapa? Karena donga maring Gusti Allah. Pragat kun serangan teka maning taro ning baroman, barongan perintut beredet ini Belanda. Tapi karena domane wong tua kulak lan panjenengan sami mari Allah Subhanahu wa ta'ala selamat maning, selamat ya kan, sampai beringkam dawa-dawa pada rentet-rentet akhirnya diarani jim jimprat. Oh makonon. Nah terus ya kan, mana rasa terima kasihmu kepada orang tuamu yang telah menjadikan desa jimprat? Buktinya begitu anak calonan pada tukaran. Iya, nah makanya gulalan panjenengan sami belajar di dalam kehidupan. Belajar apa? Belajar ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka nuzulul Quran Lailatul Qadar untuk apa? Untuk menjadikan gulalan panjenengan sami kelingan karo wong-wong sing berjasa di dalam kehidupan. Karena kejadian yang bulan Ramadan juga sadurunge, ya kejadian-kejadian pun ada, kejadian besar ada. Apa? Kemenangan umat Islam juga termasuk pada waktu bulan Ramadan. Waktu kapan jeka? Waktu terjadinya perang Badar. Islam bisa berkembang. Kenapa? Karena perang Badare menang. Wong bira jeka? Wong sing mati ning perang Badar iku jumlahe 313. Pasukan perang Badar iku jumlahe 313 melawan pasukan kafir 1000. Bayangin wong, 1:3. Ya, makanya mau diwacakakan sholawat. Aku tawassalna bibis mila wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah ningdi bi ahlil badri. Ya Allah, tawassalna isun tawassul bi bismillah kelawan asmane Allah Subhanahu wa ta'ala. Tawassul kalian Gusti Allah wa bil hadi Rasulullah lan petunjuke kanjeng Nabi. Ya, wal mujahid dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa itu? Adalah ahlul badr, orang yang wafat di perang Badar. Makanya tawassul bin perkenal seluruh dunia. Tawassal Nabi bis wabil hadi wa kulli mujahidin bi ahlil badri, bi ahlil badri. Ya tawasule kula lan panjenengan sami maring siapa? Maring para ahlil badr. Ya wong sing wafat pada waktu perang Badar. Makanya ketika kula lan panjenengan sami pendidikane bagus, mentalitase bagus, maka kula lan panjenengan sami akan sadar dengan fasilitas yang Allah berikan terhadap kula lan panjenengan sami. Ya umpamane sampean ya lagi enak-enaknya dodok ning rumah, terus ana wong teka blado assalamualaikum, waalaikum salam, apa aja iki aja kita kinggawa motor nggo sapa nggo sampean sing bener ga ya ceki motore bokat beli nanti ceki BPKB berak beli sampean. Halo berak beli seneng apa aja kinggi ngubai motor ki kita arpa nyalon rewang anak siap beli siap kayak solok beli berbet mana berbet mana
ya wes urusannya kita loro kien wong waras dipai motor baik berat lamun sampean tepai 100 juta bira-bira 100 juta mung kita kinjaluk jiri-jine dikasih bengkok ko sing yora tepotel ka cak 100 juta jeriji sing bengkok sing korengan ko tek tugel ni kita oli beli berarti regane jeriji ki larang jeriji ta larang motor mau pa larang maksud jadi priwet dikak dipai motor kongkon menti-menti orang nurut kian dipai ning Gusti Allah sapirang-pirang bukan hanya jeriji kan dan kita mah ngitungnya bis karo jeriji sing bengkok sing korengan tak bayari 1 juta tak tugel oli beli berarti larang di jeriji karo motor larang kenang apa dipai fasilitas ning Gusti Allah beli miang-miang dikak halo motor regane pira 13 juta 20 diangkat buat ditem sukses semangat yang mulia melewannya dika miliaran kunuat indahnya dika Gusti Allah gawe segala sesuatu ini subhanallah gawe mata loro kipada wak mata tengen abang kiwe abang suruh bayangin wak lamun mata tengen dika ngelengkun abang mata kiwe hijau tukaran matanya iya lah lamun sampean tak pai semiliar tak met matane siji oli beli lah jadi lamun ditung pirang triliun wak di ngawake sampean Gusti Allah mupai fasilitas sapirang-pirang kadir dikongkon mekonen ora iya ora wong apa dikaki dipai motor kongkon dadi tim solo tim bulewa-lewane Gusti Allah mupai segala gala ting dikaki wak ya dipahit pangan, ya dipahit kuping, ya dipahit mata, ya dipahit sikil, ya dipahit cumur, boro-boro nurut karo Gusti fasilitas diberikan segala-galanya ini menuh menusa hari dipahit motor kok si solo tembu lewa-lewane dipahit jeriji jejak 10 orang ya orang marane makane Allah subhanahu wa ta'ala ngirim tuntunan apa tuntunannya inggih punika kitab suci Al-Quran sebagai apa? Sebagai paduan hidup kecep carane bakal urip pengen selamat cepke buku petunjuk kang arane Al iku begitu ditekakakan Quran ning jimbret ya ora diwaca-waca ayam buar diwaca wacane bebeli bisa cek anane mah kadang-kadang kaya iya apa kawaya kawinan apa mas kawinnya kitab suci iya mas kawin kitab suci Al-Quran begitu tes kawin Qurane beli dibuka-buka sing rima Qurane sing dibukai ala kemuyu iya sama konon kok si bapak kawinan mas kawin seperangkat alat sholat dan kitab suci Al-Quran dibayar iku begitu perangkat untuk kawinan ya bating kadang-kadang ketriwal-triwal serok takoni Quran sing waktu go mas kawin ke masih anak beli ya mbu cekang ngintik ya lah iya belagai mah islami banget gitu loh kosi mas kawinnya kitab suci lah bakal jadi ya jadi kita metu mancing mas kawin loh kenapa ya pun bakal wajibannya wong lanang ngaran mas kawin ku cincin emas ke duit mas kawin Quran diwaca beli apa beli aja membodoh temen-temen gua wak nah iya makanya nih kayaknya kudu belajar dikirimi Quran saking Allah subhanahu wa ta'ala ternyata beli diwaca waca ya wis jadi Gusti Allah wis tetap terus belajar Al-Quran tapi karena beli diwaca-waca izun jadi Gusti Allah arep gawe makhluk ya kan yang bisa mempraktekan Al-Quran beli kurang beli luwi siapa makhluk mau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi
sebab ngebeli bisa maca Qur'annya sok tirun kiwokir siapa? Kanjeng? Kanjeng Nabi. Kaya ngapa jekang akhlaknya Kanjeng Nabi? Dijelaskan ning Siti Aisyah wa akhlakuhu Qur'an. Akhlaknya Kanjeng Nabi mah Qur'an. Beli kurang beli? Beli luwi tingkah lakune sabare. Kenapa Kanjeng Nabi kontrake? Karena kontrake Kanjeng Nabi bener-bener karo Gusti. Gusti Allah. Jadi ngabdi mari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena temenan ngabdine. Bukan untuk apapun dan bukan untuk siapapun tapi hanya untuk Allah Subhanahu. Ketika engkau memulai hidupmu itu lillahi taala, maka kedamaian akan tertanam di dalam kehidupanmu. Sehingga amal ibadah kula lan panjenengan sami bener-bener haknya kanggo ibadah mari Gusti Allah. Mangkat pengajian kenapa? Karena perintahnya Gusti Allah pengen loro ilmu, bukan cari hiburan. Ngana pengajian hanya sekedar cari hiburan. Loh kenapa? Karena ning omahe putek dipisui bening rabine. Akhirnya daripada putek ning omahe ya mangkat bang pengajian. Ana sing iktikaf bening masjid adem, ya kita bakal iktikaf ning masjid adem, ya kita ku bakal turun ning pesarian-pesarian yang kaki buyut. Yo kenapa? Karena ning omahe ya kasih mubek-ubek. Lah iya. Loh kenapa sih cekak? Lah sampean iktikaf ning masjid, ning omah tumbangi rabi. Ya. Iya ning omah tumbangi rabi dadi sampean iktikaf. Dadi iktikaf e sampean ki lillahi taala apa karena tumbangi rabi? Dadi cekak iya jare ulama. Ya jare para ahli sufi iku ngomongaken iktikaf sampean ning masjid karena diumbangi ning rabine sampean masih luwih gede ganjarane sampean meneng ning omah ngadepi rabine sampean sing sewot bae dengan kesabaran itu luwih unggul ganjarane ketimbang iktikaf ning masjid. Loh masa iya jangan iya. Loh apa sih kan dalile wal kadziminal ghaib wal afina anin nas. Orang yang hebat itu adalah orang yang bisa meredam kemarahannya ketika tumbang ining. Berarti bisa hebat sampean iki. Bisa meredam amarah, bisa maafaken rabine sok bakal dilatih kaya konon suwe-suwene rabine dikaki wedi dhewe. Kenapa? Karena sampeane al kadziminal ghaib, karena bisa nyimpen rasa, karena sampeane bisa duwe kesabaran. Ketika manusia itu punya kesabaran, ketika manusia itu punya keikhlasan, apa yang akan terjadi? Dia akan punya karisma di dalam kehidupan. Datine sampeyan urip laka karismane karena laka kesabarane. Akhirnya dia direnca-renca bae ning rabi. Rabine, kenapa? Karena sampean sering kegoda. Oh, makonon jekang. Ya iya, disewoti uang, diumbangi uang. Coba diredam. Ora apa-apa, disewoti yes loh. Ya ora. Ora apa-apa, disewoti meneng baik. Ya sebagai apa? Al-kadiminal. Well, orang yang bisa meredam amarahnya ketika dimarahi oleh orang lain. Wal afina aninnas, dan kemudian memaafkan orang-orang yang memarahi dirinya akan menjadi orang-orang hebat. Kok bisa JKI? Kenapa? Karena man khafallah haba kullasyai. Siapa ne wong kang wedi maring Allah Subhanahu wa taala? Siapa ne wong kang takwa maring Allah Subhanahu wa taala? Haba kullasyai, maka bakal diwedeni ning segala apa bae. Dadi ne sampean beli diwedeni ning menusa, kenapa? Karena sampean ne beli parek karo Gusti Allah. Nalikane menusa parek karo tuntunane Allah Subhanahu wa taala, maka wong ki segen wae. Kenapa datine sampian dileleceh? Kenapa sampian datine tumbangi bae? Karena kita ne adoh karo Gusti Allah. Masa jangan iya? Ya kenapa ya? Karena begini gak mengkonten kita ne dewe kok. Wah, tumbangi bening wadon. Saya mene ya saya mari. Ngesetahun sepisan buah ngebeli mumbangi kita. Nah kenapa? Karena gentar dewe kok sampian mumbangi wong. Wong sing tumbangi meneng bae. Kondongol maning suwe-suwe ne pegel dewe.
Makanya, loh kenapa ya kan? Karena luru ganjaran kang paling enak, ku ganjaran sabar. Maksudnya, bakal ganjaran zakat kudu duwe duit. Sampean oli ganjaran karena apa? Karena zakat, ngetokna duit beli. Ngetokna duit, ganjaran sodako kudu duitan beli. Duitan, ganjaran haji kudu duwe duit beli. Kudu duwe duit, ganjaran oli umroh kudu ngetokna duit beli. Lah bakal sabar beli duitan, Pak. Tinggal bakal ada wong wadon sewet tinggal kari meneng bae. Wis oli. Lah iya. Ya ana beli makane belajar gini lebak kene wae perlu weku. Wis aja dua atuh belajar kanan kiri. Belajar tumbangi terus meneng bae, Kang. Itu bukan perkara, Kang. Kang gampang. Apa maning sing ngaran wong wadon cangkem ku ya beli gelem. Wis ora nikane ora nikene mbok bakal wadon. Ya. Ya makane pengen ana wong sing kandha pengen maje wong wadon kepada aja wong lanang dipai kumis wong wadon dipai kumis. Lho kenapa sih wong wadon sekian kumis lah kaya pada pretil. Lah ngapa pada pretil ku nang ngomong. Iya kaya kaya kuno-kuno wa. Iya ceritane wong jaman bunge. Ya kenapa ya memang sing kanane kaya wis digawene model kaya ayo konon Gusti Allah nyiptakaken wong wadon ning ngendhase wong wadon iku bisa menampung 20 ribu kosakata. Ya, 20 ribu kata bisa mancing ning ngendhase wong wadon. Bakal wong lanang paling mentok 7 ribu 8 ribu. Makane bakal wong wadon kadang-kadang blitahan cangkem pengen ngomong. Iya. Dadi celok bae ditenane ning murid tunggal dina ya modele kaya kon. Nek bakal wong lanang beli pati kiye ngomong wae asline. Ha, pokoke beli ngandel bakal wong lanang ditakoni siji ki jawabe siji. Sing endi? Ning pengajian. Ngendi? Mantri Dedi. Iya. Takoni siji jawabe sok takone wong wadon. Takoni siji jawabe ngamprak. Lah, Pak, duit pamasih. Masih apa? Tuku beras mesoko. Iya. Bagi bocah beli sekolah ke kuota kudu jekana bocah kah tuku beras tuku kuota bayar listrik lah barang mau awan kujiledengnya kecewaya setor jekana iya takone siji jawabnya sapirang takone duit masih tabeli masih jawab masih entok jawab entok korang ngomong duit masih apa nih tuku beras tuku kuota korang takon. Iya, lah iya sok wong lanang. Takoni siji ya jawab siji sing endi? Sawah. Panen. Ya rom dina maning. Ya. Iya, papakan maning ketemu sing endi? Wayahe debar. Wini entuk. Enggak teng endi? Mana? Iya. Takon siji jawab. Sok wong wadon. Sing endi? Sing pasar aja kabeh disile tekan pasar iku. Ya, beras larang, ceplik larang. Besek ku jare porete bae. Barang tekan ana ketemu karo Kang Ustaz, isi disile kita ora hubungan ku yakin. Iya. Lah iya mangane wong lanang ngadepi wong wadon terus bangsa menang. Aja maning kunting kate wong kene-kenean. Sayyidina Umar iku sahabate Kanjeng Nabi paling galak. Paling tapi bakal disentak nih rabinnya yang lenter dah iya apa maning tingkatnya tukang shouting. Sayyidina Umar disentak nih rabinnya payah ngeluk makan hati-hati ya berarti ganjaran sih paling hebat ganjaran paling hebat ngadepi wong wadon dia pasin semono rewele encang tayo beli kuping. Nah, wis dadi bakal luru ganjaran aja tuh atuh bakal ada wong sewet rokok napa. Mengene cakah ngerisi, parepan buka jeung wong wadon renceng bae. Wong wadon walik jajane wah ya salah. Lah salah ya beli mangan kan. Lah ya kon mau wong wadon gram yang wis sokong kok bae mah. Ngerisi wis hitung-hitung sampean mangan ning warteg rediyone krakak krokok. Nah iya kan abis unine kayak konku turan enak sampean duwe rejeki orang watoni maning
Lho yo campeme iki dadi anggap radio budul jek. Lah ya sapa? Kita mau arep-arep ngladin. Ngkonen ku ya. Ngono-ngono kita ini meneng, Pak. Begitu wis berangkat wis. Ya masih srok tutukak pen. Ya wis krungok nemani wae kita, Pak. Lah iya kok bakal wis nemani masih. Yang kok dikit tutukaken. Kok bakal sira ngomong kita nang ngomong konene tukar. Kita marakan ngenteni jangkapan prakate. Begitu cocok-cocok sepekel menyublak dhewe kok insrak insrak. Ya tegek guyu pisan sira menangis. Ndak pegel jek kita kudu dhewe pegel ya liren sun. Ya rumah tangga semene lah ya sirane arepan apa maning yang jagat lagi corona mangkat beli apa beli daging bisane biasane hebat-hebat tanggungan entok sih. Ya. Nah, iya tadi ya alhamdulillah kula lan panjenengan sami diparingi wong wadon model kaya kaya ngono. Dadi sampean ku dadi sampean ki ora perlu ngulati adoh. Aduh ganjaran ningung dhewe kuating tlek-tlek beli dijokoti. Bakal wong wadon nyewot ceplas mbu menti mangkat. Ya ilang ganjaran emang, Pak. Ya iya tadi bakal wong wadon sewot tetek tongoni, Pak. Kita mencang sampai tekan kapan praga? Prakat, begitu prakat kun ya temu cuma yang cengir, oh berarti mari sewotetku. Iya, di kau macam apa kita sewot ke jemala perak, ya itu perak. Gak irit sun kita, lo irit iya. Ya kenapa? Ya pakai sirai sewotan beli lok jaluk dulu ni. Ya tadi dah sewot payah lo, tutup akan sun raja. Nah, ya akhirnya mereka kan ya, mesti warilak sewot. Mau setahun sepisan begembu kadang-kadang. Ya kenapa? Karena dia ada tipe emang ya, aku ngomong ya sepegawaian, diomongi kayak konon. Ya kon maning cira rapine kita, wong sejen ngomong ceplak ceplak baik. Gak sewot yang ngapain sewot? Apa maning bahkan dalam komentar di YouTube, wah cuman pengen kiai sesat, kiai karpe dhewe, wah kiai yang wah semacam macam. Sewot yang ngapain sewot? Bukan iya. Ya, ya tapi alhamdulillah dari cambukan-cambukan omong itu dibalik itu adalah pupuk di dalam kehidupan. Makanya belajar regulak lan panjenengan suami mencari wawasan supaya apa? Supaya mudah memaklumi perilaku orang di dalam kehidupan. Mungkin ngomongnya paduan baik di dalam pantes S3 beli tutukin bahkan ngomong raga rapi, oh berarti anak pendidikan, gin anak pendidikan, tapi bakal ngomong padu metu, bae oh ternyata gaulnya karo golongan ceceremet. Akhirnya apa? Maklum di dalam kehidupan. Oh wong wadon model mekonon berarti cara ngadepane mengkenen. Oh wong wadon mekenen berarti carane mengkenen. Begitu Islam ngajarakan kaduwe kulak lan panjenengan sami. Untuk apa? Untuk menjadikan uripe kulak lan panjenengan sami aman dan nyaman. Makanya untuk mendapatkan Lailatul Qadar di bulan Ramadan, kapan ya ayo telusuri awit tanggal siji sampai tekan prakat. Karena yang terpentingnya apa jekan? Yang terpentingnya man qoma ramadana imanan wahtisaban gufiro lahu ma taqaddama min dambi wa ma ta'akhor. Man qoma sapane kang negakaken sampane kang jalanaken Ramadan nang ibadah ning bulan Ramadan imanan karo ngandel kalian Allah Subhanahu wa taala wahtisaban sing angel kini lebah wahtisabane. Kenapa? Karena wahtisaban itu orientasinya tujuannya keprage ya kudu lillahi ta'ala. Ketika urip iku wis lillahi ta'ala, mangsa ngara geger, mangsa ngara ribut, mangsa ngara tukaran. Sampian bakti ning laki lillahi ta'ala, mangsa ngara sebut. Kenapa indah dine ilonge dugal ning laki sewot ning laki? Karena baktine sampian ning laki, karena tergantung laki. Bakal laki ini bener ya kita ne sopan, bakal beli bener kita kepi bisa yakin sehingga beruwetku. Iya, ya iya. Usi kita kurang apa nih? Wayu teka, wedang tak subui, beli disenggol senggol acan wedangku. Orang diinong inong, akhirnya nafsu beli. Prengpeng osi wedang ora dinung-inung acan disukui mangan beli disenggol-senggol acan. Kenapa? Karena sampean baktine tergantung laki
laki ne bakal laki teka duwe oleh duit kosi sopane alhamdulillah kang ya ni wedang kang bakal laki teka gawe duit durung jaluk wedang wis nawani wedang iya iya kosi gelas e garapi wa ana tutupe gelas e iya bakal oleh duit kunko ya iya ana tutupe ngawane kanggo nampan mangka kang wedange ya Allah ba. Tapi begitu blados oli kang duite prakat terus prengut beraiki boro-boro nyukui wedang malah lakine dodok cang gawehna kopi kopa kopi kopa kopi mine duite kita orang anda kakan mungkin ya kita yakin wah kita kok uang kanak-kanak senjata pun sih rasa ya punten semono negeja iya kok sih bakal lakon duitnya pide pide akhirnya sing lanang ya wis tayo saja maju brebet merengut memasi begitu metu dongol ngeletak na kopi ke boro-boro mangkakang ngeletak kewok coba bayangin wah lah malah kadang-kadang sing lanang njaluk kopi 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 ikum kocong kayak beli biasa nih pak anu kopi ini anu termos anu curbe dewe bakal ada duwe anak ini kena isi mokolon ayaki wak teka wong eki anglah bentirang dodok emong kajak kenen la ilaha illallah wa islam ngajarakan siapa menusane siapa wadone kang lanange tekan tes ngibadah lanange tekan tes menggawe disambut ya disambut salaman bari diambung tangane maka wong wadon maulir kaya dene ngambung Hajarul Aswad sampian ngambung dewek mengbeka 30 juta gak bisa gak turun tentu bisa ngambung kin ma wong lanang teka tinggal salaman diambung tangane maka lir kaya dene ngambung Hajarul Aswad apa maning laki ini ireng aswat temenan wayak un mawong lanang boro-boro disambut alhamdulillah tau dongol dengar lawang langsung la ilaha illallah balik maning tiwas mangkat ongkos utang nyelang durung seminggu minggu acan wis dongol untung wong lanange wong jimbret tayo omongan kaya koron iya wis tayo apa omongan kaya orang lati ini dodok we tinggal ya wedang tayo omongan kaya koron sepisan pindo ya masih ya manak-manak kakane ya suwe-suwe memang lawan wong lanang aja kaya ayo semua dunia ya berapa kita dipekat nih kono ngantri sembako kali ngantri aja belaga-belaga dari wong wadon wah itu kita pekatan kita dipekat nih kono masih ada si ngintini harap sapa si ngintini wadon ya percaya nih wong jimbret mayu ayo ayo gak pengen orang mesti ngarane wong wadon ku kayak bal wah ayak bal berubal lah lagi masih nomor yang kayak sepak bola balik siji sing rebutan sepirang oh si lumalisi ninggalan kun kebocah sanjak ngene baya-baya lah iya ya, kayak bola bola sepak rada mene kakan ya wis paling kayak bola poli wis kana wong nenem sing rebutan begitu wis kawinan ya wis kayak bola tenis apa ya wong loro wak sing main kumbung paling sing demen laki nira karo sang mantan iya tapi begitu pegatan ranggat gue anak lah ya wis kaya bal golem lo siapa? Ya dene kan serantal serudul serantal ori lo diglatin ini laki kusro makanya aja belaka-belaka dari watunku sabar ya begitu krungu sing lanange demenan maning terus pempeng pekat kita wah ya bloon sampian jiwa hong laki krungu demenan maning jaluk dipekat ya kabran lho maksudnya ketika ana wong wadon demen lakine sampian berarti wong kintiar ngerebut bener li begitu ana wong arepan ngerebut sampian yang ngulungaken ya kabran ningkang nama makane tahan dikit
Lah, ya bila perlu mah diajak anda dikit kang. Apa nok? Jangan kita ngerungu-ngerungukan. Tika kuji lagi demen kuen. Iya. Ya nolnya wong lanang kita kau dimakin mangsa jawab. Anu nembang. Paling putar putranu kan kamu. Weruan bayi. Ya kita nih lanang wah. Masalah emang. Lah iya. Nah makanya makan. Nih aja gerek. Nanjak dikit, kok mau dikademankan los, pegatan kita nih segolongan iwak sepat serawa-rawa iwak pedak kecemplung sumur di kaki maksudnya ya, jaluk pegat masa waya-waya tempo dati rangda maritan, aja gampang jaluk pegatan mau dikit pegatan kita, bengen wadika laris, bengen waya menek akan tiga subhanallah bengen bakal ngelirik wong lana terus cetek wong lana sekian padahal wis kaya memetis sawah makannya aja belaga-belaga temen ya kita wong wadon maje tua saka menghormati laki wong lana maje sendiri kewajiban kutu nafkahi kutu belanja di kutu ndang lamun laki ini udah bisa belanja di bisa ngang tani peluru rapi nih ketutu model sila nah. Ya, luru ega artis nih kanan. Lah, ya aku nuli dari Siti cari ini ke bari-barai beraja nurip kanan. Ya, maka nembak dia karo wong lanang lillahi. Saya diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong lanang teka tek sambut tek hor mati. Waya wedangan teka bebek akan wedak beli tinung. Aja dipikiri tinung dewek tuh ya nuratikan ya. Iya, aja dipikiri wah. Di kamu anak wedang beli dinung pikiran, anak panganan beli disenggol-senggol acan. Lah setruk wah urip gaya konon. Makanya aja teman-teman dipikiri sing penting wong lanang teka, tek hormati, tek ajeni. Kenapa? Karena kin perintah Gusti Allah. Sugui wedang beli dinung ya, sekotak indung dewek. Sugui mangan beli dipangan, mangan maning apa urusan? Lemu serok kaya konon lakun mana wong lanang disugi wetang beli dibitang ing lakun ada panganan beli dipangan sing penting tugasnya kula ning wong lanang bakti ya kan begitu sampean yang bakti wong lanang tekan di sambut durung jaluk wetang digawekakan wetang-wetang beli dinung ya bujareng kono waya mangan sediakakan mangan waya pengitur tawani badi ta'ak lah begitu sampeyane bakti begitu sampeyane ngabdi ning wong lanang tapi wong lanang sing dibakti ini masih karepe dhewe masih ngambyang-ngambyang bae ora open ning om oh wis hitung-hitung sampeyan duwe ngun-ngun rada basang wis lah iya itu makan ini saja teman-teman di pikiri termasuk sing lanang ya kan tugasnya kita eman nih wong wadon sayang nih wong wadon sok ujarin kono ya durung mangkat pengen mangkat karena apa ngakune pengen ngerewangi wong lanang kang ya urip kaya kenen bayi mah kita kiyakon ini gadangnya priwe norek ya tadi kita kepengen ngerewangi sampian arpendi kang di Hongkong masih lega Taiwan masih nah wis wong wadon hari ini kono ne maksa mekono mah ya akhirnya wong lanang ngantor mangkat tanda tangan ya sing lanang iki granta mangkat nung bakal wong lanang emen ning rabi rabine telepon kang ning kene ne majikane blena tulung lorokaken kiai kompen dongakaken kira-kira kene ne enak wong lanang grata grutuk begitu majikane enak emang akhirnya gajine dipai gaji ternyata beli dikirim makan ning lakine tapi dikirim makan ning embok bapane bakal sing lanang kayak kasih sayang karo wong wadon ya wajar kita maka dereke ketemu wis gede sing ngawi cilik sing ngurusi emboke bapak ya wis enak turane kita ne beli duwe tanggung jawab ya kan sampai tekan kiriman telung tahun lawase meng wong tuane kabeh ya enak begitu balik kita mah ya iya akhirnya wong tuane gawe isu lah ini rakum kene ne mong kene padahal menang baik
Akhirnya begitu balik tekan rumah, beli balik laki ini, baliknya mengwong tuane. Karena isu kang diobar akan mengwong tuane, laki ini demenan maning. Ya sewat lah ini. Oh, ya kenapa? Ya bokat lagi rindu karombok bapak. Nih balik mana ya? Akhirnya balik mana wa? Sing teka surat sing pengadilan. Bakal anaknya wong sing beriman maring Gusti Allah ya, sebokat wis kudune dadi weruh belange, bagus sote, baik sote lagi melarat tempo suki. Oh ternyata Allah membukakan pintu yang begitu hebat, diterima njaluk bekat tek tanda tangan, Allah akan memberikan yang terbaik untuk saya. Putus asa ya kalem. Tapi bakal beli iman ning Gusti Allah, begitu beli kirim ngambuk suruh kukurang. Apa maning begitu tekat terus jaluk pegat wah ya terus kaya hilang harga diri wong lanang nembe balik kian sirah jaluk apal kabe bayi lepak itu. Lah iya jadi cek kang yo kulak lamban dengan sami balik maning man koma Ramadona imanan wah wah bisa buat orientasi nih maring Allah subhanahu wa ta'ala jaminane kufiro lahu mata qaddama min dambi'i bakal diampura dosa-dosane kang wis kliwat wa mata akhara lan bakal teka amin ya rabbal. Maka saking ngaramakatan monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعافية والغنى اللهم من حق لم ترك ففعل أصحابي الفيل فعل وعديك كما فعل تعبش واجعل كيدهم ككيد أصحاب الفيل وارسل عليهم ترى كترى وانزل عليهم حجارة كحجارة أسوين وسيرهم أسوين كأسوين أسوين. هذا دعونك ما مرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Semantan mohon saking kula kurang langkung nyuwun agungipun pangapunten billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.